Wis ngalih lantak sang Badanaya acut naciman penangkut Pancadriya sayakti dewa utama pangongkan para suci aduh air aduh dadya ayune kekuk sadurita Ndara lanang kula Ndara kula bagus kula Ndara Arjuna kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempa mongko sajak mengku gati napa ndika kadawan ing neraka Sinuwun Uta kaslak nata ling ras kula badhe mangertosi napa ing dados dawuhipun lan kersanipun Ndara Janaka parawuh wonten Karang Kadempa wonten Gatot Singkarsa ingkang kados pundi Ndara Kakang Semar kula kalenggan iki Koko Prabu Ndorowati ya Koko Prabu Sri Bathara Kresna nedhen teteki semet di Toposari ana ing Balirambat aku yo durung mangerteni apa ing dadi sedyane Koko Prabu Sri Bathara Kresna Kakang Semar kula banjur tumeka ana ing Karang Kadempa kejaba aku semedya nganti Kakang Semar supaya enggal sowan ana ing Balirambat nanging munggu sejatine apa ing dikersakake dening Koko Prabu Sri Bathara Kresna niku mbok menawi gandeng iki sampun meh nyaketi tumapake perang Bharatayuda namun rahning Sinuwun Kresna niku titisen Wisnu niku mbok menawi neges dhateng Jawata benjang perang Bharatayuda niku badhe kados pundi kula saking pandugi kula sinten kemawon ingkang saged munggah dhateng ing neraka niku sacat ingkang nampi kanggrahan lan ing mangke saged dipun ayomi utawi benjang menawi Bharatayuda badhe dipun dombani utawi badhe dipun botohi kaliyan ingkang neraka ing Ndorowati satemah yudhanipun ing Bharatayuda saged mimpang juritipun mila antawisipun Pandhawa menapa Kurawa ing mangke yen saged gugah sinten menika Ndara Arjuna paruga lakuning lekas kita limuting idung kadung kager apa
mangun anak rahayu ayo ana tanahku ngolong aku dadi cetaking antaraning Kurawa Dini Pendhawa sapa ingkang bisa nggugah marang Koko Prabu Sri Bathara menika sari ing tondo bisuk Barata Yudha ingkang menang dibata utawa diayomi dening Koko Prabu Sri Bathara satemah bakal unggul juriti nggih mekaten Dara Arjuna ingkang kula daya-daya ayo derek maju suran ana ing negara Ndorowati ngakeni dari kambang gone Tapa Sari Koko Prabu Kresna nggih inggih Dara Arjuna manthi ndak rumiyin kula tansah tuntutan tindakipun Dara Arjuna yen akan semar anak-anak ojo kari gawe kula ganti derekno marang aku nggih nggih boleh dereke Dara Janaka surat oleh negara Ndorowati nggih kok kula dherekaken monggo kula